tiba-tiba. Oke. Gelem ta? Tawabur kawat. Iki ngeten para kanca, saknehne menika gempil wektalipun iki jatilane dogerane ora dijangkepne. Iki wis jam setengah pukul, maka dari itu silahkan dipukul gandongane. Iya. Nah, ngono ya. Dinderke sik ta? Nggih. Fighter Ponorogo. Hai. Gimana dari Mas Kacanduri? Allah subhanahu wa ta'ala minta sampai pun jangan sampai pun jogo atas. Halo. dipun larapaken dipun beto wonten ing pepanggungan. Anggenipun wonten ing Brangler. Terop ngajeng panggung niagan matur nuwun.
Dipersilakan untuk semuanya saja para paraga senior saking Kecamatan Selauk yang sudah menghadirkan dadak perannya, dipersilakan dibawa ke panggung pagelaran, tepatnya di panggung depan sebelah utara panggung hiburan. Terima kasih.
konco ancaku kabeh saka ngerti papat gunung para gadis susul lagu kali galon arek lagu kono papat kene linger bagus as yo iki salah sawijining pemati saka nagari Bantaran ingkang awas paman pati pujan lan paniki sang pati pujan gadhep jangan duswa jangan kutero jangan tilukut etara dewi kembang jauh marang Gusti Prabu Klono Sewardana Idaknya sang patih Pujangga Anom Pujangga ayo olah Ridho Toto kaprajuritan sejatine jeneng sira marang awake dhewe wis minengku ing gagaman olah Toto Wibawa Toto kaprajuritan Toto kaprajuritan kula kang saka kuwi ati-ati aja tongsi keri kebak ing rambut ayo kakangipun kakang Maragage makur bapak kiri derek ora tuku jadi ger kok bagus ayo ayo awono kami kesurupan ibu awono ke sana kesurupan Pak Irman apa maju dadak merake sanese disukani Jawi kakang nggih alangane kersane liar matur nuwun mikrofon wireless bagi yang mengetahuinya tolong dikasihkan panggung
yang membawa mikrofon wireless. Oke, sampun mas, sampun. Waduh. Jan. Mat, kancamu kabeh sungkir wale. Iki jane padha ditangga apa iki jane ngerti ora? Iki. Potongane. Kaya piye-piye. Iki ning kene padha ditangga ape? Ate. Bocah iso ra irap. Wate iso. Oh, bature iki lho. Bocah satu mempeng malah pun. Iki ditanggap Pak Lurah, Bu Lurah, terus Ketua Cuk. Lah kuwi Ketua apa? Cuk. Kok cuk piye to? Lah kuwi alimiyah CU. Alimah CC UK Cuk. Bocah kaya ngono. CUK. Mbah Lurah Selau karo pimpinan kecamatan Selau kok nekane Aliando. Aliando apa ta, Yas? Betul. Kok kuwi muncul lha iki ndase kaya melon. Hei, aku ora rasane nek rambute ning arepku kok isi. Oh. Nyapa? Ngapa? Iya. Bot. Kaya potongan ngono lha iki. Hei, enek ki aja diguak. Kowe iki kok malah diguak, dimanfaatke nggih tumbal. Kok iso tumbal iki lho. Dilepon. Nyapa? Lah diguak neman. Iki apa? Ngemet-metan apa iki jenenge? Ora. Ganongan multi talenta ya iki. Talenta. Lurah mau jane aku ning burimu. Ning wong ya ora ngeh. Eh, dhewe jungkir walik. Solah, salto. Wis dilakoni. Heeh. Dheke berbagai suara bisa menerok dulu. Hei, kowe beruang limo, wong sewu aku ora mundur. Nah lah potonganmu koyo Carmen no. Loh, Suara apa iso? awake dhewe jungkir walik solah. Wis, lek dheke luwe-luwe lho. Berbagai bunyi iso. Kowe tenan ora? Suarane banyak. Yas, tenan ora? Tenan. Iki dengete wong sakmene banyak. Suarane kethek. Ketek. Oh ya. Ya Nabi salam Alaika ya Rasul salam alaika. berhasil betul kurek. Tuh, Aku ambaran ya iro. Lah iro wong sengane ngene wae bar aku. Nggih bener nggih. yo, atraksi sing dasi mancep. Atraksi sing apik lho. Dasi mancep. Dasi mancep. Ayo ngono to.
Bagaimana cakap-cakap Anda? Apakah ini bagus sekali untuk dicoba lagi? Jangan. Itu berbahaya, adegan berbahaya. Kenapa? Karena gokong tebu sirah. Jangan kurang ajar. Dengan itu loh. Gila.